rasane pacaran apa ya bener rasane enak jajal sepisan sing marai jahetane kan kok siraku sing bayu oleh kablekan curhat ning simbok yang durung rapi jandema lah terus piye pacaran kalau la dasare simbok biyene lulusan pondok utune kenceng jo sampai mingga wes tahan aku timbang pai meniki selak nesu wes kuat aku wes tahan aku tendang rabe no tombakku tak awakne watu mbak ketimbang kumat stresmu cepet mbak aku selak rapayu wes tombak senajan rapate ayu cepet mbak timbang iki rapayu yo hey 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 dingin rasane pacaran apa ya bener rasane ino rasa pisan sing marai jaetan-etan kok siraku sing payu oleh kablengan curhat ning simbok yen durung rapi jandema lah terus piye pacaran kok la dasare simbok biyene lulusan pondok kudune kenceng kok sampe mengga wes ra kuat aku wes ra kahan aku timbang pai meniki engko salah nasu wes ra kuat aku wes ra tahan aku cepet tombak telak iki rapayu mbok ketimbang kumat setemku cepet mbok iki selak rapayu wis tombok senajan rapate ayu sikat mbok selak isut rapayu bersama Sunio Elektro hey terus ngorek pinggir kali kodok ngorek sing ngibet kaya kodok Geng ini kasetnya didol apa ya payu tadi. Aduh, bersama Ruwet and the Band. Gue kembali bareng Bung. Ayo Bung. Ora. Kowe iki disawang anakmu ki ajene bapakku ki kocluk ta apa piye iki?